Ngirimnya wes Digi mo sempat kamera. Assalamualaikum. Iso. Iso. Ya apa ndak ya? Tenanan to. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya. Niki fotone sowan datang mriki. Nggih, ngugemi timbalaning panjenengan. Sulit arene. Nggih yang panjenengan nggih sampun semerep piyambak napa dados kendalaning kula lan keluargi nyuwun pangapunten. Sagung-agunge kula yen wonten kalepatan dhateng panjenengan sedaya teng mriki.
Wis rusak jamane. Nggih. Tatanane agama wis dirusak karo bangsa sing kerdil. Utek-utekane. Jaman iku wis ora tata kabeh. Nggih. Mangke Semeru. Wajib menungso sing nyembah ning Gustine malah dilarang. Adoh teko tatanane. Kaya ngeten iki. Angkara sing medal ngeten rakyate alit padha ketindas. Iki wis jaman sing wajib eling kabeh. Aja ngumbar hawa nafsu lan angkara. Tumrape sing sapadha dijaga, ditata akhlake lan tindakane. Aja cuma ing lambe kabeh ditata. Lakonana. Nggih ya. Iki kabeh wis wayahe jaman wis ketata. Wis akeh sing wis metu. Terus kedah pripun niki sing kaya ngeten iki panjenengan tuduhaken dalan lantaran jenengan supados tambah jejeke lelampah. Ora ana sing iso njejekne ameng Gusti Allah. Tekon ning atimu sing paling jero piye kudune. Aja nuruti hawamu sing sadendinane. Tumrap menungso saiki wis ora enek artine. Nyembah ning Gustine wis ditlalekne. Bangsa-bangsa sing haruse ora dinut malah dinut. Didohne teko dawuh pangeran. Kabeh wis rusak tatanan dunya. Tatanan akhirat sing kudune dijaga, sing kudune digoleki, sing kudune dipayomi, malah dirusak, didohne, angkara murkane ditokne. Tambahi pangestu mawon putu-putune sing tasih anut ajaran-ajarane Gusti, mugi-mugi tansah pikantuk ridhoning Gusti napa ingkang dados lelampah ingkang becik ya. Yo kabeh kuwi laku kudu ditindakne. Ora cuma-cuman diucapne. Mergo Eling ngeten. Nggih. Waktune wis sedina. Waktune menungso iku urip ning alam donya ora suwe. Sapa sing bakal kejikuk dhisik ora bakal ngerti. Lek ora ngerti tatanane sing kudune piye, sing dijalani piye, ora bakalan teko nyawiji marang Gustine. Kesasar. Saiki akeh menungso sing ora gelem nyembah marang Gustine. Cuma lambene ngucap nyembah ning atine teko ngendi. Akeh menungso sing wis suwe ndelik saiki wis padha metu. Mergo roh kahanane donya sing kaya ngene iki. Agama cuma gawe ajang perdebatan lan gawe cuma ditunggangi. Dislenceng ning gak bodho ora krasa. Manembahe marang Gusti ora iso manunggal marang atine sawiji. Kabeh kuwi cuma rekayasa kangge ngancurne bumi iki. Harus wis padha ngerti kabeh ora perlu dadak takon. Wis akeh kejadian sing ora perlu diucapne. Wis didelok kahanane wis morat-marit.
tapi sepodo rasa podo ra ngerti wis dialihne wis dienggokne eling pangeran ora bakal nyawiji marang awake dhewe ora bakal ngayomi kawulane lek kawulane ora nyembah marang Gusti bakal morat mari dumiti lek panggah trap-trapan koyo terus dijogo kabeh akidah aja ditinggalne syariat agama sing dianut kudu ditindakne aja cuma ning lambe ning lisan tok tindakno kabeh rasa lan rumangsa ati kudu dijogo aja nuruti hawa nafsumu sing saben dina ngajak kowe teko ngendi sing ora dengah ngono kabeh ora ngalah siji kabeh wis ono piye iki wis kebadet tatanan wis rawe wis apa meneh kowe aja nuruti angkara murka sing manggen ning atimu kendhalekno hawa nafsumu nggih berusaha nyegah apa yang tetes hawa nafsu sing mboten hawa nafsu kuwi bakal ngrusak sembarange ndrumusne menungso ning dalan kang sangsaran ditata jaga atimu aja nganti lali marang Gusti wis matur nembah nuwun yang sampun ngemutaken putu-putune cukup sakmono waktune wis entek iki aku kudu balik meneh matur nembah nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.